Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wararawuh sedanten jamaah pengawasan Ahad pagi ingkang dipun mulyakaken Allah. Nggih saderenge monggo kula dherekaken manjataken raos puji syukur kula panjenengan sami dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi waosan alhamdulillahi rabbil alamin. Sholawat salam mugi tetep kaaturaken dumateng junjungan kula panjenengan sami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo sareng-sareng maos Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin amin ya rabbal alamin. Surat napa niki? Al-Humazah nggih. Nggih. Nek wingi surat Al-Qari'ah, sakniki surat Al-Humazah. Wailul likulli humazatil lumazatinil alladzi jama'a malan wa 'addadah yahsabu anna malahu akhladahu kalla la yumbadanna fil hutamati wa ma adraka mal hutamah narullahil muqadatul lati tattali'u 'alal af'idah innaha 'alaihim mu'sadah fi amadim mumaddadah. Pun nggih pinanggih. Ya bismillah dereng. Nggih alon-alon. Bismillahirrahmanirrahim. Wailun likulli humazatin lumazatinil ladzi. Niki kula pedhot-pedhot ben napa niku jenenge iso niroke kabeh. Utawi kerusakan. Nek maknane napa niku jenenge pedhot-pedhot nggih. Wailun niku maknane kerusakan utawa siksa. Nek napa niku jenenge Mbah Yai riyen enten sing maknani neraka wail. Neraka wail utawa kerusakan iku keduwe saben-saben wong kang nacat. Nacat ngertos mboten? Nacat niku mencela, nyelo. Ya nek saiki ya misui. Terus misui to. Misuh-misuh. Kang ahli ngrasani ya iku wong kang ngumpulake
bondo lan nyawisake ing bondo. Niki kula artekke sak kata nggih. Wailun niku kerusakan. Likulli humazatin kanggo wong-wong sing nyacat, sing misui, lumazatin sing ngrasani. Nah, sinten niku alladzi jama'a mala wa'ad dadah. Niki napa niku jenenge miturut mufassir ayat niki selain dingge wong kafir ya dinggo wong Islam umum. Meskipun nek miturut cerita niki ditujukan kepada penggede-penggedene Quraisy. Jadi kula panjenengan sami tenggene sesama muslim napa melih tidak boleh misui. Ora oleh misui, ora oleh ngrasani. Gara-gara nek kowe nglakoni kuwi ya wailun, bakal dikei neraka wail. Tengen dawuh Gusti Allah lintune ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minadh-dhanni inna ba'dadh-dhanni ismun. Wong akeh sing padha iman ngedohono awakmu sangka prasangka, sangka akeh-akehe prasangka utawa nyono. Krana sebagian prasangka niku dosa. Nggih punika berprasangka buruk terhadap seseorang. Makanya kula panjenengan sami dikon husnudzon, dikon berprasangka sing apik. Wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha, lan aja golek kesalahane wong liya. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, aja ngrasani ning gone wong liya. Terus dilanjutke niki ten ayat lintu. Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi mayyitan fakarihtumuhu. Apa kowe iki seneng mangan daginge kancamu dhewe? Napa niku jenenge? Ya seakan-akan mangan daginge kancane dhewe. Ya mesti awakmu kan sengit, mesti awakmu ra seneng to. Wattaqullah innallaha tawwabur rahim. Iki dinggo sing biasane nonton gosip barang niku ning omah poso-poso nek awan-awan nggih ngrungokke gosip. Ya niku salah sijine. Apa? Ndeloken apa? Kula ra hafal. Niku mulai mumpung bulan poso, nggih mboten mumpung bulan poso, nek saged ya mulai di napa niku jenenge dikurangi, mulai ditinggalke. Napa coba manfaate? Kula tanglet dijajal manfaate apa? Ya ngrungokke sing ngoten-ngoten niku ki nek dipikir ya nek manfaate, mengetahui informasi. Engko bar kuwi diceritake ning gone tanggane. Bar ning gone tanggane ning tanggane neh, ning tanggane neh. Akhire dadi dosa sing mengalir. Ngene gini ku salah sini dipikir kira-kira manfaatnya napa ya. Daripada ngono ya napa niku jenenge turu mending. Turu diniati ben ora krungu gosip. Mending daripada nyetel TV isine gosip. Lha engko tujuane mesti ngoten niku jenengan krungu. Wah iki beritane sapa sing lagi viral sinten? Sing lagi viral berita apa? Sinten? Kula mboten ngertos ali. Sing lagi viral sapa? Engko bar niku jenengan bar ndelok TV ceritane nggone tanggane. Akhire gosipe tekan nggone tanggane sing ra ndelok TV. Engko bar kuwi ngumpul bareng-bareng sing ra ndelok melu ngerti gosip meneh wassalam pisan. Dadi ping pira dhewe niku. Nggih dikurangi nggih. Wis ngerti wailun likulli humazatil lumazah. Kerusakan bagine wong sing nacat sing ahli ngrasani. Ngrasane niku nggih termasuk ngrungokke rasan-rasan barang niku. Pun. Tapi niki nek riyen
ayat niki turun enten ceritane. Terus Kanjeng Nabi Muhammad ketika dakwah pertama kali, Kanjeng Nabi niku diperolok dening penggede-penggede wong kafir. Nah, karena ketika niku mulai dari sedikit panjenengan Kanjeng Nabi Muhammad nek pas sore kula ceritani sapa sing mlebu Islam, sing mlebu Islam pertama kali sinten Sayyidah Khadijah, mantunipun niku Sayyidina Ali, bar Sayyidina Ali Abu Bakar, terus rencang-rencangnya Abu Bakar kan nambah terus sithik-sithik wong Islam nambah. Nah, semakin banyak wong Quraisy, kafir Quraisy semakin hasud, semakin ra seneng karo Kanjeng Nabi, sing akhire anggerane wong Kanjeng Nabi iki diberitakan yang tidak-tidak. Pokoknya ben supaya ora percaya karo Kanjeng Nabi. Diberitake wong iki wong dukun, wong iki wong sihir. Pokoke napa niku jenenge dielek-elek. Bahkan dipisui. Wonten setunggaling riwayat niki Kanjeng Nabi niku riyin nggih di zaman napa niku jenenge ten kalangan Quraisy ketika niku diceluk wong sing tercela, mudammiman, wong sing elek gampangane. Wong sing elek, wong sing tercela. Wonten setunggaling hadis Kanjeng Nabi ndawuhke. Dawuh Kanjeng Nabi ala ta'jabuna lama yasrifullahu alayya min ada. Kowe kira-kira heran enggak piye carane Gusti Allah menghindarkan aku dari napa celaan-celaane utawa pilarane wong kafir. Terus dipun teruske Kanjeng Nabi, ya subuna wong kafir iki do nyelo aku, do misuhi aku dengan kata-kata mudammiman sing artine orang yang tercela. Tapi Gusti Allah menamakan aku Muhammad, orang yang terpuji. Oh kapak-kapakno mbok diceluk kaya apa jenenge Kanjeng Nabi Muhammad ya Muhammad. Saya meneh nek diceluk Muhammad mudammiman ya bingung. Orang yang terpuji tercela. Kan bingung ke. Jadi wong Arab niku nyeluke mudammiman, wong sing tercela. Tapi Kanjeng Nabi ndak pernah merasa dilecehkan. Wong Gusti Allah iki wis ngindarke Kanjeng Nabi dengan memberikan asma ten gene Kanjeng Nabi Muhammad sing artine orang yang terpuji. Mane besok nek jenengan duweni putra utawa duweni putu ya paling ndak ngarepe dikeki Muhammad utawa Ahmad. Ben jenenge iki apik ngono. Ben jenenge rada apik nggih mboten niku tok. Kathah fadilahe dijenenge Muhammad. Salah sijine sok ben nek ning kiamat esuk sing paling nomor 1 diceluk dilebokke surga nggih punika nama sing enek salah sijine enek jenenge Kanjeng Nabi. Nek anake dijenenge Muhammad. Lah nek wedok pripun? Wedok kula dereng ngertos dalile. Lah iki rezekine wong lanang kok. Lah nek wedok kula mboten ngertos dalile. Saestu kula mboten ngertos. Nek wedok piye terusan? Wallahu a'lam bishawab. Niku kedhisik kula pikir ya urung temu sakjane. Nek lanang kan dijenengke Muhammad utawa Abdullah utawa Abdurrahman. Pokoke sing enek namane Gusti Allah utawa namane Kanjeng Nabi. Terus nek wedok berarti keri dhewe, rasakan. Nek wedok berarti kan keri dhewe, sing diceluk dhisik dhewe niku sing jenenge Muhammad. Ya ndonga mawon. Muga-muga anakku sesuk diceluk dhisik dhewe terus nyeluk aku. Lah kan saged ngono. Anake diceluk dhisik dhewe terus ngono Gusti ibu kula terus ketinggalan diceluk akhir. Pun nggih ceritane ayat niki turun nggih punika Umayyah bin Khalaf. Umayyah bin Khalaf niku setunggaling ya kancane Abu Lahab, kancane Abu Jahal, kancane penggede-penggede Quraisy sing biasane niku menyebar berita ning nggone masyarakat Arab sing supaya do ora percaya ning nggone Kanjeng Nabi. Juga memberikan siksaan-siksaan ning nggone pengikute Kanjeng Nabi ketika niku.
Salah sijine Umayyah bin Khalaf niki sing terkenal panjenengan. Jenengan kan mesti kenal Bilal. Nah, Bilal niku sing nyiksa Umayyah bin Khalaf. Enten mufassir yang mengatakan bahwa ayat niki turun untuk mensifati Umayyah bin Khalaf yang ketika niku selalu mencela Kanjeng Nabi, selalu ngrasani Kanjeng Nabi, bahkan orang yang mengikuti Kanjeng Nabi disiksa. Salah sijine Bilal bin Rabah, muadzine Kanjeng Nabi. Bilal niku riyen Islam secara sembunyi-sembunyi. Majikane sing nyiksa niki Umayyah bin Khalaf. Umayyah bin Khalaf ning njaba ning nggon masyarakat Quraisy, penggedene Quraisy wis terkenal. Dia mesti musuhi Kanjeng Nabi. Wis pokoke enek berita elek ya niku saka Umayyah bin Khalaf. Tiba-tiba di suatu hari dipedhuki salah seorang musyrik. "Hei Umayyah, kowe ora ngerti berita sing lagi viral?" Ora ngerti berita sing lagi viral. Wah apa kuwi? Ae lho budakmu mlebu Islam. Apa iya? Akhirnya pas niku pancen Bilal dan napa pengikuti Kanjeng Nabi Muhammad dikon napa istilahnya mboten ngetokke Islame gara-garane untuk keberlangsungan dakwah Kanjeng Nabi. Jajal nek semisal langsung diketokke kowe ora hancur, ra sida dakwah. Tapi Gusti Allah skenario ini ya apik ya. Nek cara film ngono iku enek strategine. Sing pertama alon-alon. Ku nek wis nglumpuk dadi akeh baru dakwah secara terbuka. Wis kekuatane wis enek baru dakwah secara terbuka. Meskipun ketika dakwah secara terbuka Kanjeng Nabi niku kekuatane ya ora sepira dibandingke karo wong kafir, tapi oleh pitulungane Gusti Allah. Artinya ini wis enek ikhtiare dhisik dienggo ngumpulke napa kekuatan. Niku ya dadi ilmu dienggo kula panjenengan sami. Kowe nek arep perang kuwi ya aja terus wis pokoke ayo perang jihad. Ora duwe senjata ning Palestina bedil mati. Lah kan ngoten. Dadi awake dhewe iki yo ndeloki awake sik. Mampu ndak sekirane. Nek wis mampu mangkat ngono lho. Kuwi kula mboten ngekon jihad lho, sekira ngekon jihad. Yo nek pengen jihad yo golek jihad sing apik-apik. Salah sijine yo jihad golek ilmu, ngono jihad merangi nafsu. Wis niku tok ae wis. Rasa sing nganu, wong ijik iso urip kok. Mending urip daripada mati. Dosane jek akeh mati. Wah salam kan. Pun. Lah terus akhirnya Umayyah niku ya wis nek ngono tak entenane ning omah. Nunggu Bilal sampai mulih. Nah, Bilal ditenteni ra mulih-mulih sampai di sore hari Bilal pulang. Ditekoki dening Umayyah, "He, budak ireng, awakmu iki apa bener sing diomongke wong-wong masyarakat Quraisy? Awakmu wis meninggalkan agama kita?" Jawabane Bilal, "Nggih, gandeng niki wis konangan kula tak ngaku sisan." Bilal yo tetek yo gandeng wis konangan jenengan aku tak ngaku sisan nek aku meluk utawa ngikuti ajarane Kanjeng Nabi Muhammad. Ya wis saiki nek kowe ora gelem murtad, ora gelem keluar dari agamamu, tak siksa dengan siksaan sing macem-macem. Umayyah ngendika ngoten niku. Terus mantunipun niku Bilal njawab, "Sampai kapanpun mboten bakal metu saka agamane Gusti Allah." Terkenal banget Bilal nek ning film-film mesti jawabane pas disiksa Ahad, Ahad. Yang Maha Esa, yang Maha Esa. Pokoknya Gusti Allah siji, Gusti Allah siji. Akhirnya disiksa hingga suatu hari namanya pas di pertengahan siksaan Bilal dimerdekakan oleh Sayyidina Abu Bakar, Abu Bakar As-Siddiq. Mungkin nek pengen ngerti ceritane Bilal sing rada dawa ya engko sore ngabuburit karo ngrungokke cerita nggih bae. Ngabuburit karo ngrungokke cerita pun daripada ngrungokke gosip bene kula ya iklan. Daripada ngrungokke gosip mending ngrungokke ceritane sahabat Nabi. Pun alladzi jama'a mala wa adada, yang ketika niku pancen penggede-penggede Quraisy niku cuma napa tujuan hidupnya mengumpulkan harta.
Dhek nglumpukke dhuwit sing sehingga ya ora mikir koncone. Makane dikatakan napa suasana keadaan Makkah ketika diutusé Kanjeng Nabi niku pun porak-poranda. Sing sugih saya sugih, sing melarat ditindas. Jadi wis sing sugih ra mikirke sing melarat. Iku ya dadi pelajarane awake dhewe. Nek sugih aja lali karo kancane sing ning ngisor. Karena dulu Makkah pas di waktu diutusé Kanjeng Nabi nggih ngoten niku. Keadaane sing sugih wis mikir kesugihane dhewe. Nah, niku mengke enten lanjutane. Pun yahsabu annama lahu akhladah hale kang nyono. Niki rada makna pesantren nggih. Hale. Kula nek mungkin enten makna hale niku maksude dalam keadaan. Jadi keadaane dheke hale niku dalam keadaan. Hale kang nyono dalam keadaan dia berprasangka atau meyakini annama lahu ing sareng-sareng ing sak temene bondone iku nyebabi langgeng. Jadi wong sing ngumpulke bondo nggih punika Umayyah bin Khalaf salah sijine. Dia meyakini ngumpulke bondo dengan dalam keadaan dia meyakini bahwa bondo iku iso ndadekke langgeng. Maksudnya ya ora terus kekal hidup nggih mboten. Cuman mikire nek bondo iki iso apa iso dienggo apa-apa. Jadi kabeh iki nek pengen tercapai kudu nganggo bondo. Niki ade diajari Quran. Ora pikirane aja ngono kuwi. Aja sampai awake dhewe duwe pikiran nek ra duwe duit ora iso apa. Durung tentu wong sing didit niku iso apa-apa. Nek Gusti Allah ra nekdirke ya wassalam ya ora iso. Jajal semisal saiki jenengan duwe duit akeh pengen tuku mobil, delalah Gusti Allah ora nakdirke jenengan tuku mobil, ditakdirke kecelakaan sik sadurunge tuku mobil. Akhire dienggo ning rumah sakit entek ditik ra situ tuku mobil. Lha nek Gusti Allah ora nakdirke. Makanya kula panjenengan sami dalam rangka puasa niki salah sijine mecut hawa nafsune awake dhewe ben supaya napa hawa nafsu iku iso dikendhaleke. Ketika hawa nafsu iso dikendhaleke, akale awake dhewe iso merangi hawa nafsu. Tapi nek nafsu niku wis menyelubungi napa niku jenenge akal pikiran. Akal pikiran sehat pun mboten bakal ketok. Terus dilanjutke kalla ora kaya mengkono. Ya, jadi diparingi pengertian dening Gusti Allah. Ora kaya mengkono. Aja duwe pemikiran kaya ngono. Aja duwe pikiran sing kaya ngono. La yumbadanna fil hutamah. Sareng-sareng. La yumbadanna fil hutamah. Yektine bakal den buang bondo mau ing dalem neraka kang ngobongake. Di napa niku jenenge dawuh Gusti Allah memperingatkan orang-orang yang kafir ketika niku sing senengane ngumpulke bondo dan mereka beranggapan bahwa napa mboten bakalan iso urip tanpa adanya bondo nggih. Ora bakalan iso urip tanpa adanya bondo. Ya niku wau sing kula sanjang. Aja duwe pikiran sing ngoten niku. Wong sing uripke niku Gusti Allah.
Engko ndak awake dhewe nek diterus-teruske malah napa niku adoh saka pangeran. Nafsune dhewe sing menang. Padahal niku kudu diperangi. Ya carane ya kudu diyakini bahwa semua yang diberitakan oleh Kanjeng Nabi, semua sing difirmanke Gusti Allah mesti bener. Gusti Allah sing nguripke. Nggih to? Gusti Allah sing nguripke to. Napa enek firmane Gusti Allah bondo sing nguripke ora enek. Gusti Allah sing nguripke ben rada banter ning mumpung lagi semangat. Pun layum badan nafil hutamah yektine bakal dibuang bondo-bondo niku wau ing dalem neraka hutamah. Ing dalem neraka hutamah yektine napa niku jenenge sesuk bakal dibuang bondo iku mau ing dalem neraka sing ngobongake, sing membakar. Nah, gandeng niki enten mriki enten lafat hutamah Gusti Allah maringi pertanyaan. Wa ma adraka mal hutamah. Wa ma adraka mal hutamah. Wangsuli. Wa ma adraka mal hutamah. Utawi apa kang merohake ing sira apa iku hutamah. Nah, jadi awakmu ngerti enggak istilahnya nek cara bahasa niku bahasa napa kasare awakmu ngerti apa ora hutamah kuwi apa. Nek ten terjemahan pripun? Terjemahan apa? Apakah kamu tahu nggih? Apakah kamu tahu apa itu hutamah? Kayak Gusti Allah niku nang ngerti. Kira-kira kowe ngerti ora hutamah ki apa? Kan ndek kan fil hutamah. Bakal dibuang ning sebuah tempat sing jenenge hutamah. Nah, dhewe dikenalke diajari karo Gusti Allah. Nah, kowe ngerti ra hutamah kuwi? Nek ra ngerti tak kandhani. Diteruske oleh Gusti Allah. Narullahil muqaddah. Allati tattali'u alal afidah. Neraka hutamah yaiku genine Gusti Allah kang diurupake kang munggah ing atase pira-pira ati. Terus dijawab dening Gusti Allah. Jadi awake dhewe ra ngerti sing meruhke Gusti Allah. Penak mboten? Ngono kuwi ae kudune di perasaan kula niki mboten semerap Gusti kula panjenengan ajari ayo njaluk paham ning gone Gusti Allah wong kula ngomong ngene iki ya durung tentu kabeh iso paham sing iki pahaman ya Gusti Allah. Lah hutamah niku adalah narullah nerakane Gusti Allah atau apine Gusti Allah sing diurupke dan tidak pernah padam. Nek ten tafsir dikatake napa diurupke secara selama-lamanya, tidak pernah padam. Saking dadi panas terus akhire allati tattali'u alal afidah. Sing panas utawa api niku mau akan naik utawa napa niku jenenge mlebu ning gone ati. Lah kok dadak enek mlebu ning gone ati ngopo? Niki isyarah ten gene kula panjenengan sami maringi suatu pengertian bahwa ati niku adalah organ tubuh manusia sing paling sensitif. Ati niku iso lara mek gara-gara lesan. Ajal nek indrane kula panjenengan sami liyane ati dipisuwana kaya ngapa ya ora apa-apa.
ora enek terus dipisui dadi bisulen ora enek. Malah atine sing lara. Kuwi saking napa niku jenenge sensitife ati. Lah ya perkara sing sensitif kaya ngono dikeki napa omongan toke lara saya meneh dikeki geni ngono. Dah larane saya kaya apa? Ngoten maksude. Pundi narullahil muqaddatul lati tattali'u alal afidah. Terus innaha alaihim muqsadah fi amadim mumaddadah sak temene nerakane Gusti Allah iku ing atase saben-saben wong kang ngrasani tur kang ditlangkepake. Sik kula terangke sithik niki sik. Dadi napa niku jenenge neraka napa niku jenenge hutomah niku wau sesuk dikekne utawa diberikan dijadikan balasan bagi orang-orang sing ngrasani. Humazah niku wau sing pertama likulli humazatin lumazah, wong sing ngrasani, wong sing senengane misui. Bahkan nek ten tafsir Sawi niki dijelaske wailul likulli humazatil lumazah niku adalah peringatan bagine wong muslim, bagine kula panjenengan sami supaya ora ngrasani ning gone liyan. Nek ten mriki disebutke wala siyamal ulama wasulaha. Saya meneh ngrasani wong ulama utawa wong sing saleh. Niku medeni banget. Medenine ngopo? Jenengan pernah mireng Gusti Allah niku duwe keluarga. Wong sing dikasih Gusti Allah. Ketika wong sing dikasih niku dilarani, Gusti Allah mesti lara. Niku kula panjenengan sami nek semisal enten ulama, enten sulama sing berbeda pandangan dengan kula panjenengan sami wis aluk meneng, wis rasane. Wis anggap wae yo hazanah Islam beda-beda. Ngoten mawon. Dadi awake dhewe golek tengah-tengah. Ya meskipun awake dhewe mboten cocok, sok kadang apa beda pandangan, wis ora usah diteruske. Di stop ngono wae, di stop bener, di stop. Pun pokoke husnudzon ae. Dadi ora usah diteruske suudzone. Husnudzon ya mungkin aku sing ora ngerti utawa napa di husnudzone mungkin ku madhab liya. Wah, ngoten niku ngawon. Mboten usah diterus-teruske. Nek wong sing bid'ahke maulid, ya wis bid'ahke maulid ya mungkin wonge di madhab liya utawa pengertiane beda karo aku. Nek aku apa keyakinanku ngene, pendapatku ngene, aku ya melu pendapatku dhewe, ilmuku ya ilmuku dhewe ngoten. Jadi mboten sah dibuat panjang karena juga kita enggak tahu mana yang benar dan mana yang salah. Mungguhe Gusti Allah. Lah nek mungguhe menungso ya kabeh benerke awake dhewe. Nggih ta? Mungguhe menungso kabeh benerke dhewe. Nek mungguhe Gusti Allah kan awake dhewe ora ngerti. Sapa ngerti awake dhewe sing kleru. Nggih. Dadine wis aluk meneng. Sing apik niku husnudzon. Mbuh iku ning gone sapa wae. Nek ten tafsir Sawi ngendikake saya meneh ning gone ulama karo sholihin, wong-wong sing padha saleh. Nek iso aja sampe suudzon. Ning gone muslim ya wonten jenengan karo tanggane napa niku jenenge semisal nek unek-unek ya digoleki pemikiran sing positif. Semisal napa niku jenenge oleh arisan ora bagi-bagi misal. Ya dianu mawon dipikir oh ketoke anu ndek lagi duwe kebutuhan sing oke, dadi aku ora dibagi semisal ngoten niku. Dadi pikirane digawe sing positif terus ngoten. Engko nek digawe suudzon ning ati lara
stroke. Wah repot ini. Lha stroke niku asale saka pikiran. Saking mumet mikir ra karuan, sing dipikir ya ora tentu. Sing dipikir ra tentu, saya meneh mikir gosip. Wah salam niku. Dan jenengan mikir gosip nggo apa? Napa krungu beritane artis dipikir terus kok iso ngono ya? Kok iso? Ya iso wong donya ora iso. Wong donya tontonan kok ora iso. Mboten sah dipikir sing husnudzon mawon. Pun lanjut niki wa innaha alaihim muqsaddah. Sak temene nerakane Gusti Allah bagine napa ning wong-wong sing ngrasani wong sing misuwi niku bakal ditlangkepake alias tiang niku dilebokke ning neraka ditutup. Wah arep metu ora iso, ditutup. Malah enten riwayat lintu ketika dhek iso golek celah langsung ditendang meneh mlebu meneh. Ketika dhek wis hancur dibalekke meneh, direkon ngrasake panase neraka. Nah niki napa niku jenenge ayat-ayat kiamat, ayat-ayat surga neraka niku nyoba keimanane awake dhewe. Pripun carane iman? Pripun carane ya kula panjenengan sami kudu akeh tadabbur, kudu akeh tafakur. Napa niku jenenge mikir-mikir kekuasaane Allah. Nek kula panjenengan sami semakin banyak mikir kekuasaane Gusti Allah, mengke suwe-suwe yakin niku yakin dadi tenanan. Tapi nek ora pati mikir di napa niku jenenge dikandani kaya ngene iki, ya yakin cuma percaya ning jaba. Percaya ning jaba niku pripun? Jenengan dikandani iki dosa, sesuk ning neraka tapi panggah maksiat, tetep maksiat. Lah jarene percaya neraka. Nek maksiat nglakoni dosa dilebokke neraka. Lha kuwi yakine durung sempurna. Jadi nek jenengan pengen yakin ya karo mikir-mikir kekuasaane Gusti Allah sing ning ngarepe awake dhewe. Wah, kok tumbuhan kae iso kaya ngono. Sing ringan-ringan sik mawon. Kok iso ngono ya, iso urip ngono ya. Ora enek sing nyirami ya urip kabeh. Kok terus mati, terus urip meneh. Sebagiane sing tampilke ten Quran iku dienggo tafakur, dienggo tadabbur ben supayane semakin tambah keyakinan kula panjenengan sami. Kan enten ayat napa niku jenenge innalladzina amanu idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat ayatuhu zadatuhum imanan. Ketika ayat-ayat Gusti Allah diwaos saking dhek iso tadabbur, iso tafakur, zadatuhum imana, tambah-tambah imane. Karena iman niku ya kadang ngoten niku. Aduh wis terlalu lama terbiasa dengan keadaan sing ngene iki, ndeloki keadaan bumi sing ngene iki sing akhire ya biasa ngoten niku. Padahal niku bukti kekuasaane Gusti Allah. Makanya sering-sering maos Quran. Nek saged nek wis napa niku jenenge ngerti tafsire ya karo diangen-angen tafsire, ditadaburi pun. Innaha alaihim muqsaddah, dilebokke ning neraka ditelangkepke fi amadim mumaddadah tur iku ing dalem pira-pira kayu slorokan. Niki nek sing maknane Mbah Yai ngeten niki, ampun diprotes pokoke. Kayu slorokan niku napa? Kula goleki ya rada kayu slorokane piye ya. Lha Mbah Yai lek manani ngeten iki kula ya bingung ya, tapi ya terus disinaoni ya akhire ya rada ketemu. Muga-muga bener. Wallahu a'lam bishawab. Mumaddadah. Nggih, ning dalem pira-pira kayu slorokan kang den dawakake. Niki maksude wong niku wau nggih sing humazatil lumazah. Dadi wong sing ngrasani, wong sing senengane misuwi dilebokke ning neraka sing ditutup nggih. Napa niku jenenge alaihim muqsaddah, ditutup terus bar kuwi fi amadim mumaddadah. Tur dikekne ning gone kayu sing dawa-dawa. Maksudnya ten mriku ditali, dikekne ning dhuwur suatu barang sing dawa
sing napa niku jenenge dinggo nyangga wong ini ku wau. Wis kaya nek kula mikir kaya wong dipanggang ngono. Kaya wong dipanggang. Niku nek Mbah Yai nek maknane kayu slorokan. Mbah nek enten terjemah napa? Tiang napa? Oh tiang, oh ya cagak. Iki sing ngoten niku. Kayu slorokan. Ning nggon nganu kayu sing dawa terus wonge dikekne ning dhuwure. Ya nek ten terjemah napa niku? Tiang sing napa? Oh, tiang yang panjang. Iya, mumat dadah niku kang den dawakake. Kula soalé jarang-jarang buka napa niku jenenge terjemahan. Nggih terjemahan niku sok kadang nggih membantu juga. Jadi nek jenengan pengen napa tadabbur ya sing wis tau di ngaji utawa sing durung tau di ngaji saloke diwaca karo dideloki tafsire. Nek jenengan pengen serodok lengkap ketoke enten aplikasi. Wis di Android kabeh to niki. Gadah Android sedanten to. Oh insyaallah. Ya sesuk nek ra duwe muga-muga oleh rezeki tuku. Dobel aja. Oh napa niku jenenge jaman sakniki jamane Android ya. Niku tingale enten sing rada kula nate buka soalé napa ten NU online niku enten Quran. Mungkin kula mboten promosi NU lah ya. Ya kula mek napa nyampekke kemungkinan iso mbantu jenengan dalam mentadaburi Quran. Nek ten nek sing napa niku kula ngertos sing NU online niku enten Al-Qur'an, mungkin jenengan pencet terus metu tafsir. Nah, tafsir niku enek terjemahan, enek tafsir apa penjelasan kali tafsir sing makna singkat enten kadose. Mungkin nek anu jenengan download dhewe. Ngojo. Pokoke niki mboten iklan lho ya. Kula mek tahu ndelok ngoten niku. Kok apik aplikasine. Yo bantu yo tinggi tiang sing napa niku jenenge awalan mboten masalah. Lah mungkin kula wedi salah ya nek wedi salah ya ditangletke nek mboten ngertos ditangletke fasalu ahla dzikri ing kuntum la ta'lamun. Nek kowe ora ngerti ya takono ning gone wong sing ngerti. Ngene agama ngoten niku. Makane kula panjenengan sami dinamake makhluk sosial, ora iso berdiri sendiri. Nek ra iso ya jaluk waras sing iso. Nek ra duwe ya njaluk ning gone wong sing duwe. Tapi ya aja kulino. Nek kulino ya bangeten. Njaluk terus. Urip mok njaluk. Ya ora apa-apa, sithik-sithik pun. Pun niki napa niku jenenge surat Al-Humazah. Benjing nggih nek dikersake Gusti Allah mugi-mugi saged dilanjut niki mumpung bulan poso gandeng ya meh bodho sisan meh bodho tanggal 15 ditengkas 15 dina niku cepet banget mungkin nek wis akhir-akhir pokoke niki mumpung ijik 15 disemangati awake dhewe niki ijik dikei kesehatan, dikei kekuatan, dinggo golek ridhone Gusti Allah. Mbuh napa niku mawon terserah. Sing ibu-ibu semisal, aku pengen masake bojoku, ya diniati tenanan aja. Napa niku angger masak, sadurunge masak ya diniati. Wah aku arep nyeneng-nyenengke bojoku ben oleh surgane bojoku. Tapi sesuk ning surga jenengan diduakan. Lah bojone oleh widodari ya mboten. Lah bojone jenengan oleh widodari. Jenengan ora enek bidadara. Ora enek. Yes donga mawon. Donga mawon Gusti Allah melasno. Pun Gusti pokoke bojo kula kudu setia. Tapi ketake mboten mungkin. Wong Gusti Allah lek dawuh innallaha la yukhliful mi'ad. Wong Gusti Allah ora mungkin nulayani janjine. Padahal janjine Gusti Allah sing mlebu surga bakal dikei bidadari nek wedok padha wedok ya ora apa-apa nek seneng. Trimo mawon. Wis paling apik trimo mawon niku. Paling apik trimo mawon. Oh sing trimo-trimo ngoten niku engko
didadekke ratune bidadari. Dadi bidadarine sing lho nek niku tenan nek niku. Itu kitab I'anah niku enten nggih riyen pertanyaan ten pondok niku. Napa niku jenenge kinten-kinten nek wong lanang iki mlebu surga, angen-angen mlebu surga. Dosa ya akeh angen-angen mlebu surga. Aneh-aneh, tapi ya ora apa-apa. Pede mawon, Islam mesti mlebu surga. Wong aku iman kok wis mesti mlebu surga meskipun esuk melalui neraka. Ya ora apa-apa. Pokoke sing penting akhire mlebu surga. Makane kenikmatan sing paling gedhe nggih punika kenikmatan iman. Gara-garane wis dikei iman dening Gusti Allah, akhire kula panjenengan sami insyaallah nek ora dikei suul khotimah. Nek husnul khotimah insyaallah akhire sak lawas-lawase mesti ning surga. Pun niku pede mawon. Ya nek ten kitab I'anah niku disebut nggih. Jadi napa niku jenenge bagaimana ketika perempuan nek laki-laki kan oleh bidadari. Tapi nek bidadara niku mboten enten. Ora enek film sing wah jenengane terlalu berimajinasi. Ora enek rumangsaku ngopo niku jenenge lanang dadi peri ora enek, peri ya wedok. Nah, niku nek ten I'anah niku disebut kuwi sing bojo-bojo wedok sing ning donya niku piye. Ya esuk nek mlebu surga, bojo wedok iki dadi ratune, dadi bidadari niku dadi bawahane. Lah jenengan-jenengan iki dadi ratune, dadi rajane. Dadi rajane. Jadi pun tenang mawon. Wis mesti dadi putri kok. Sing elek sesuk ning kono dadi ayu. Wis tenang mawon. Ning kene diterima. Lah mau kan jarene kan diterima, trima mawon. Nggih diterima mawon pokoke wis kena sesuk dadi napa ratune bidadari. Mosok ratu rayu, ra mungkin. Oh, ratu kok rayu kan ra mungkin. Ratu mesti ayu. Pun iki mau ngomong terus guyu terus malah luwe. Mugi-mugi enten manfaate kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kulli هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول أهوال مقتحم يا ربي بالمصطفى سيدنا واغفر لنا ما